wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijigo lawan peke utur gama sangga runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake ento taman kadileng-leng idar bekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngestina kuwi biyen darbe ing sinul Prabu Pandhu Dewayana, terta kowe tau tate lenggah nang negara Ngestina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan nang negara Ngestina kowe Bagong. Pekewoe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe-dhewe rasane pekewo dingetke kali abdi-abdi sampean. Tobat, tobat. Ora apa-apa kae andanku kabeh. Yen nganti ngendhu swara karo kowe, kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngestina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa to sababe dene Balawati bareng kowe swanana negara Ngestina ora atiku seneng atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku Batobat, tobat jebul tinemune. Ngendikane para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora mergo bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngestina. Utamane ana ing taman kadileng-leng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih ngenten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged, kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banawati bungah merga kula nggih. Niku nggih ming mbok menawa ming kebeneran mawon. Atopa saiki kowe tak kanting gelem ora? Kowe tak kanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Wah lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun, kula wong lanang duwe kewajiban golekke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Batobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirim pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh niku ora usah bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nemeng abdi wis biasa. Nemeng abdi wis bendinane, nek wing ponokawan niku wis kumancen kula niku didadekke ponokawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Batobat, batobat, aku tak cerita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora. Nggih, pripun? Sakloke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kowe maksude? Sakloke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, Batobat, Batobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku iki tansah mapan ning kaca gedah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong nek oh, nek ora bener kena apa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener. Lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning upama tak tolak, mesti atiku lara. Rada serius iki kita iki. Maksudnya pripun? Bareng kene kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong, nganu piye? Anune sapa? Batobat, batobat kowe kok kayane kok kaya kebangeten nggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten e. Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok. Keklumpukane rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe ponokawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus aniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kali kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana sudah
tresnane kalih kula niku mboten mungkin, mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dikendhikake tenan napa ya kelakon. Tobat-tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius. Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe. Mula kowe rasa dadak duwe rasa sanggo rugi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Mlekar. Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kadilangen mambang. Antep pasulan. Ora sah sulo, ora sah sulo. Saking bunga-bungae pikirku, pikirku lho. Sanggo pikirku lho, pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku, mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Harus saka ngendi iki aku? Tobat, tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, rasa basa. Ora basa piye? Kowe ngelok aku Nyai Dewi ngono. Alah, wah, jeneng ngimpi apa aku iki? Ya anu sapa? Nyai Dewi Banowati kula wonten paring adawuh Kamas modal teng cremuk ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Lah kok padha njujug lho. Ana engko sak bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora meng gedhekke atine Bagong. Mboten, mboten patoban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Sepatu sebelum menika saged ngajeni dhatemipun Kamas Bagong. Waduh, duh, wis ora mulih ora apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana grewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ini berarti pun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mengkater. Mila ingin saking menika panjenengan sampun adre, menawi ngantos sak mangke wonten sinten kemawon iki kula wonten teman adileng-leng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembade. Ngayomi dateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Berkat lampahe ngroto tanpa antara. Prating sukune ngarga ram kang tumingal ing boten pantura tangi praptaning nalindring mantura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadileng kagiat jula kepati sang Dyahayu Dewi Banowati wa Baladewa Narpati Dwinares ora kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon
Jabanon Cinawi. Wah, panus manik jajaran surtane bawane iblis ana. Wah, lah kok bener capek umban matur nang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki. Wah, gunangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu, kan bukti kula konjo. Yo. Kulo tambi, Yai Ratu. Ngaturaken ngaget raos semana kulo tini penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing naman ngadi lengleng. Monggo mboten tali wong ing sadherengipun pareng kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa, Yai Ratu? Wonten dawuh. Kulo badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babakan perkawis menika, menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng Sasra Wirang ingkang badhe disandang dening Negari Ngastina. Niatipun Nyai Ratu menika menapa? Inggih. Mboten menapa-menapa, kok Prabu mboten menapa-napa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilebleng. Monggo sampun wonten mbani kematur dhateng sami Nyai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Nyai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilebleng mboten pangling menika Bagong. Inggih, mula mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani Yangku. Aja sumetan, aja sak penake dhewe. Iki Prameswari, pun ngerti wong kula mriki ya ora ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya. Lho, estu kula mboten gawe kawau mau apa wah ya HP ku entek baterene. Are tak rekam e mau nek ngono amen supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula menen maring adawuh. Menapa panjenengan tidak akan menika bebangri dhateng asmanipun ingkang raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Kula kasuta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna kaliyan Sunan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiyat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci menthol saking lebet ing sanubari peparingipun Gusti Maha Nasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sakmangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ingin mbetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe gendhak sikur kaliyan Bagong? Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tapi ora pantes karo patuladaning para kawula sanegara Ngastina. Ing ngatasé Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 27 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis pegah nama marang nampik pitutur becik. Orek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Ngastina. Wah, glandang nenggala lekane atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, kuwi padha karo kowe natoni atiku, Bol. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Ah, tuntang bol kok ora gelem. Matobat, sopan ngremenaken, ngremenaken kamas panjenengan mantun kalian. Kok Prabu Baladewa santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kana. Inggih, ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih, wis nang kendhak. Kowe adus sisan. Nun, adus sisan. Inggih, wis nang kendhak.
saya arepmu piye mas? Lho wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu kae garwane Nyai Prabu Duryudana Dewi Banowati ora seneng wong iki nek bebrayan landhesane wis ora tresna ora bakal iso apik kedadeane. Ah Banowati seneng karo Bagong mula ana tetembungan giri lusi jalmotan kena kinira nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa entuk katresnane Banowati. Opicak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, nek wis duwe bojo, apegat. Apa ora masalah? Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngopo? Wis blanja Bu, dulung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning mlemes. Nang arep muni penake pepepepepepe. Ra tekan-tekan. Wah, lerene anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU kae napas buatan ora ketututan mati aku dadi ratu nang negara mestine. Wah dapure dapurmu iku malah ngecelo Baladewa asale ngono nek dapur wong tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke Bagong nun kowe wani karo aku nun sawu nek pisan iku lak paksa wani niki perkara cewek. Ini perkara angel golek-golek aneh. Nek perkara duit ora masalah, nek perkara lemah ora masalah, perkara apa-apa ora masalah, nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula run tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rawe rantas malang malang putung pera metu coba ayo maneh ayune kaya ngono tok kenjaba. Terus meng apa? Padha wae ngene. Padake wah panas mari jajalan. Ora mingkat kroya Kurawa, ora mingkat gegulung dereng aku Balado. Kelapa keperanggul mungging ayuto, kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh, wah, kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Manduro paring jauh karo Soto Kro. Yen to sing nyolong Banowati, Kakang Bayu Banowati, wujude ponokawan sing aran Bagong. Dasar para nyata, karto marmo iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho calon adik kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Lah IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora. Iki malah aku bingung omongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak lan kuring para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Wah, aku penjahat kok. Aku pesakitan wae. Kok arep dicekel. Salahku nggo napa? Luputku nggo napa? Kowe wani nresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe ora usah selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe, kowe nolak. Heeh. Nolak. Munio kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak
Generasi sawangsulan normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndhe akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni aku moh, aku wis ndhe bojo. Lek. Kamanungsan wae sing diétung aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, tak labuhi tenan. Wis tak niate pokoke. Wis ber apa-apa supaya ento Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu. Dirasake bareng gelem males jijiki man dilatih rai terus kabeh mungsu-mungsu kok kaya mungsu kirik oh lho niku man malah baung ila wis upama Kurawa ki tak kon mungsu Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan Kakang Durna pripun nggih Pak sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing monggo mulya upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing langsung maju. Ah, oh, Bagong ponakawan, kowe kena diprenggake becik apa ora? Ora gelem kena diprenggake becik aja lakon dosa tiban cundha manik, ora lakon tinjo mangkrat aja tiban. Thank you.
sedurna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna, ya maju kene mungsuh Bakong ora isin aja cutak. Kok kaya tau weruh ta aku. Isen aku manungsa paling cacat. Pun Kakang Durna, mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Mancing setan kok Bakong iki. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak cetane dadi sak sediane ana. Bakong malih jaran dhek pate. Oh. Mengko pun jengking. Kula mandeget niku pas teng riku niku. Terus dibiak-biak dhewe nika. Buntute dungkah-ungkake, waduh, kelingan sing ora-ora tepate. Kelingan jaman semana. Jaman semana ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok. Nguyuh maneh. Pripun Paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangaken pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kire. Patih kok mung didhepi kire. Kok ngerti makeman kula nggih, nggih. Sampeyan iku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latu seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Eh, Bagong, ora minggis para ping Prabu Baladewa gretek nenggolo jeblok ketemu Bagong. Eling-eling kula Bagong. Kalika semanten ta ingkang dugal kuwarisan Sumurup Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Dadosaken gagating griya kula Bagong parandire mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing jepang arsa mlajar parandine kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong Nata Mandura Prabu Baladewa. Thank you.
semalane ngrat. Gelagreng jagan panus maning. Panus maning apa ya? Lali e, ana ya udu bala dewa. Nek aku iso dadi bala dewa. Amun srawata jamranteng panjen pojo bodo. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Nalendra mandura. Wei wani maju nang arep Prabu Baladewa. Tak tunggu nang kene wae Baladewa. Lho iki piye? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandr. Wah setan iki. Setan iki. Suarane Bagong iki. Ais aja ngawuh gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, kuku karepe dhek. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karo Nsih karo Dewi Rawati. Wah setan. Wah, kowe Bagong. Kowe ngene karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngene karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani cacane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ade kowe sing ana petik cedhak kowe. Ora iso kowe tiru aku ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam, Mas. Ora bakal mati nek mati dhisik kowe. Setan alas gugu ngarepe dhewe. Wah, Bagong kaya winongmong dening diwane. Karo sapa-sapa iso menang karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa ta kira Baladewa kalah karo kowe? Ya ing Ngastina sampun ngantos kuantos singgale. Wah, kowe tak kandhake juraga mumbul dadimu kowe Bagong. Pun Bagong kok Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng pun Bagong. Kula sampun mrapus kula badhe nderek pejah kula badhe nglampus diri kok Prabu. Ya Ratu. Ya Ratu. Kula wonten maring dawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Matobe. Kalian Bagong kok Prabu? Kuwi tenan. Iki saestu. Lihatlah. Batu-batu, piye kok senengane gawe kuwatir lho. Iki gawe kuwatir. Iki kaji iki kabeh. Gumun aku ini kata saya masih khawatir menjadi hari tak kira nak seduh apa punya lagu menjadi aja tadi bolo tewa bisa teman gumun kek tak jir ni rada rana rata rana rata rana mau mengko atenan mengko tenan iya aduh, tangannya mana tangannya? Meniko.
wanine ming gontangan kowe. Wanine ming gontangan aku nek ngambung kowe iso ilang dasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung slup langsung ilang. Mangke piyanjo kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbeda rasa lho. Ah, ini bayang aku sing werna-werna. Oke, sobat. Aduh. Nyai, kula wonten dawa, aku saya inggih ngertos. Napa men? Keringetipun ana kados mengaten menika. Napa baro? Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani? Tobat, tobat inggih. Kula rapi, kula rapi. Tobat piye piye piye. Ki lho nggon cengel bareng. Piye piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelamu. Kok sesok perawatan ha tak kosok aneh lah ya tak karang ya kepanasan omahku kan wetan aku nek mangkat nyambut gawe senengi suka wetan cengel kepanasan aku nek mulai senengi neng kulon cengel kepanasan mau sing kenceng kene cok itu iki monggo ulah akan mancing mboten so sama tahu sudah apa kong ayo asli loh ini inggi senangin kau Oh.
Ambar Sewu kencar-kencar nanti koyo wanci ratri tran prabedo koyo wanci rino Puroyoga negari Ngamarta ya Indra Prasta jabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbange arga sanggane para Pandhawa miwah sanggane para Nayaka para Punggawa megambir mlabar Yaya Samudra datan motepi mos keparang lenggah damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datang kantunoto yang dorwati sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggak ing Pandhawa satri yang jodipati yang nunggul pawana Raden Haryawerkudara jumeneng angger gancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwak Puting Naga jinajaran pase baning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing kepungkuraning nata ing Amarta nenggih ora gining Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Akula Sadewa ya Raden Pintek Tangsen balandine katingal tidem jinem tanana ingkang sami anyabawa kaperbawan wingit mimbaning Sangkata katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandine duki mulat rawuhipun ingkang raka Indrawati dadi persasat pelumampang panci pulo kebapak kobor sosro biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sanata Prabu Kunto duwe ngendene kababaring lisan sasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidine lumampahing wanci pulo kepapak obor sosro biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya pono krami sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka Yayi tansah pinangane ngawi dadan niring sambi kula sowanipun ing Raka Indrawati asung pambakinipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kemarin wong kula ngaturaken budya pangastawaningpun kakang kunjung sopaduka Yayi Prabu kula undi cumbaka panglingga murda
amamahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna hakangku. Aku aturake basaku katulung. Dimas katengpun Kakang Prabu Dara tak tampa. Ora liwat pangestu mun Kakang Pampanana. Mbak gegem dadi aki jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya. Arjuna. Ndak tampa sing diatur bekti kawan pun Kakang pangestune pun Kakang Pampanana. Kula tundhinggo jimat paripin dajanun ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya, kembar. Ndak tampa pangestu Pampanana kembar. Iya, kula pundhinggo jimat nggih. Kula pundhinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan menergari ngamarta. Mengko saraos kados pundi? Mugi para hamba barang ingkang dhateng Raka Indrawati yayi Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayipun punpa babar pisan mboten. Namun yang dadosaken sengkel rausing manah kula odeng sutaning manahipun ingkang rayi krungu tembang rawat-rawat beneta mbok bakul sinambi woro nadyan dereng wonten aturipun Kiai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ngamarta nanging krana saking raosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa bilih panakawan ing ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sak mangke nandang sakit utawi nandang rugo ngemuti bilih Pandhu menika tansah ginulo mentah dening para panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kiai Semar sang saat majanipun kula kinten Pandhu mboten saged mukti ngawi bawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika milodoh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengga satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika panakawan mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung bederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menuping kedah kula tindakaken jagat waisaning bapa wayah para jagat yayi syukur menawi paduka yayi tasih mut dhateng labananipun para panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkoh kamukten derajat pangkat ing semanten menika kala wau parandiri boten supe dateng menapa ing dados labetanipun para panakawan Koko Prabu kasinggihan mekaten mula Werkudara nggih Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono ala apa tentupun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka luwe-luwe Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang karang kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ing sebar Bagong nandang loro saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning panakawan Bagong Bratasena. Bremara ramangus wong-wong ambrangan kati karunaning kaswase omong yaning marga memalat kum dosang gondo astrat mojo oh dari ngantos parpo sampe Balwacana kasaru ing mlajan-mlajan nggih nata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Thank you.
yoga ngulung mangung siring soto Kurawa kambah ungke srogati temerut layut sagung pro ratu oh poko prabu ndadosaken kagiyat sutaning manah Prabu Maduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Kok Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ono apa bule kakangku? Kok Prabu wonten menapa dene Paduka rawuh ing kados mekaten. Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Roko Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ing saderengipun. Karana semengkaning raos sing entan bangkit pinambeng daya-dayaku saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lampaning keng bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa Paduka paring dawuh ing mekaten? Kok Prabu wonten menapa? Kenging menapa Paduka paring dawuh ing mekaten? Kresna, kula wonten paring dawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Cetha, nadyan mumandhanging para Pandhawa ki tresna asih lawan para kawane. Nanging tresna sing para Pandhawa marang para kawan mau digunakake kalodhangane dening para kawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kaka Prabu Paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten rampaning kemagepokan kalian para kawan teka mekaten ya sing pangandika Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Yayi, wonten paring dawuh. Ngastina geger. Amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ning Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan nak Prameswari negari Ngastina. Kakang Prabu. Nggih. Menapa ing Paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang, nganti pun Kakang disurahi dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare loro malah tekan negara Ngastina. Lha dalem Werkudara, aja kesusu lho. Mumpung mundhak kesluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sronta. Tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Kaka Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari Ngastina, Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasekecan lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Kaka Prabu, kula titip juwanani kadang kula panengah. Ya bener. Aku ramah itu, kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parpatan negara ing Ngamarta klepat. Kowe arep ngendi? Ngumpati dateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek. Dateng pasuryanipun bendoro ing mboten badhe ical selaminipun gesang. Nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Kaka Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggih bang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati.
menawi Bagong boten imut Purwodaksina paripakso kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi larak tenan to kosek to aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep ndak kira siadu sapal marang pambeganing panakawan apa ya kelakon ing atase Bagong kuwi kok nggih Bang Yai Ratu Banowati kirak tuwuh tandha pitakon to ya bener apa ora nadane ing paring mangandikan mau Kakang Prabu Mandura nanging kosek to Janaka Kakang Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati nggih lha yen nganti sisip ngendikaning Kakang Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan nggih saiki ngene kowe ora usah jemujuk marang negara Ngastina kebareng paduka Bagong tilik ana ning Karang Kadempel yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana negara Ngastina nanging Bagong ana mengko takonana sing apik-apik karepe piye niate apa mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ning kanthi permati bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane elinga Janaka ngamarta kuwi duwe pradata adil duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara ngamarta nadyan kuwi satriya mekaten Kakang Prabu sabar aja nganti kesuru inggih ngestaken ayo tak kanthi menyang Karang Kadempel yen pancen Bagong iku kuwi iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka mboten Kakang Prabu ngestaken dawuh.